Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wala quwwata wala quwwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amadana fi asrarihi wa ada alaina bi barokatihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. At-tasrifu utawi iki iku bab mertelake tasrif, tegese ngrubahi kalimat. Karfun wasibhu minas sorfi bari wa masiwahu mabitasrifin kari. Karfun utawi kalimat kuruf, wasibhu lan kang nyerupani kuruf iku bariyun lebaran minas sorfi saking tasrif ngrubahi kalimat. Wama utawi lafat siwahuma kang sakliyane karfun wasibhu iku kariyun kang patut atau kang nyoto bitasrifin kelawan tasrif ngrubahi kalimat. At-tasrifu utawi maknane tasrif iku ibaratun tetembungan an ilmin saking ilmu yubkasu kang dibahas fi ing dalem ilmu apa an akami binyatil kalimati pira-pira kukume pira-pira bentuke kalimat al arabiyati kang bangsa Arab. Wama lan hukum li kurufiha keduwene pira-pira kurufe binyatil kalimati min asolatin nyatani sangking hukum asal waziyadatin lan hukum tambahan wasikatin lan kuruf sokeh wa iklalin lan kuruf ilat wasib hindalika lan serupane mengkono-mengkono min asolatin waziyadatin walayata allaku lan ora gumantungan opo at-tasrif illa bil asma'i angin kelawan piro-piro isim al mutamakkinati kang netepi keisimane wal af'ali lan piro-piro fi'il. Wa amal kurufulan anapun utawi piro-piro kuruf wasib huwa lan lapat kang nyerupani al kuruf iku falata alluko mongko ora gumantung iku maujud li ilmi tasrifi maring ilmu tasrif biya kelawan al kurufu wasib huwa. Walaisa adna min sulasiyin yuro qabila tasrifin siwa mangguyiro. Walaisa lan ora ono apa adna lafat kang luwih sithik atau andap asor min sulasiyin tinimbang sangking kang bangsa telu kurufe iku yuro ditingali apa adna qabila tasrifin kali kang nerimo ngrubahi kalimat siwama sakliyane lapat guyiro kang diwahi apa mah. Yakni ngersake sapa Kyai Musonef anahu ing saktemene kelakuan iku layak balu ora nrimo apa atas rifah ngrubahi kalimat minal asma'i saking pira-pira isim wal af'ali lan pira-pira fi'il apa malafat kana kang ana apa mah iku ala karfin ing atase kuruf wakidin kang siji au ala karfaini utawa ing atase kuruf loro illa ingkana angin lamun ana apa ma iku makdufan lafat kang dibuang minhu saking emah. Fa'aqalluma mongko luwe sithik-sithike lapat tubenah kang dijumenengake alaihi ing atase emah apa al asma'u pira-pira isim al mutamak
kinatu kang netepi keisimane wal af'alu utawi pira-pira fi'il iku salah satu akrufin ana telu pira-pira huruf summa qad ya'ridu summa qad ya'ridu mongko nuli terkadang anyar teko libak dia maring setengahe al asmaul mutamakkinatu apa naksun kurangi huruf kayadin koyok lapat yadin maknani tangan wakul lan lapat kul ngucapono sapa sira wa mawahi lan lapat mawahi aku bersumpah demi Allah wa mawahi lan aku bersumpah demi Allah waki Zaidan lan lapat ki Zaidan king ngrekso sapa sira Zaidan ing Zaid wa muntahas min komsu intajaruda wa in yurad fihi famas sab'an ada wa muntahas min utawi katoke kurufe kalimat isim iku komsun ana 5 huruf intajarruda lamun sepi lamun dadi sepi apa isim tegese saking huruf ziyadah wa in yuzat nan lamun ditambahake fihi ing dalem ngene wae kena wa in yuzat lan lamun ditambahake huruf zaid huruf ziyadah apa fihi isim fama ada mongko ora ngliwati apa isim sabaan ing 7 huruf al ismu utawi kalimat isim iku kismani ana rong dumduman mazidun fi wa mujarrodun anis ziyadati sing nomor 1 mazidun rupane isim kang ditambahake apa fihi isim sing nomor 2 wa mujarrodun lan isim kang disepekake anis ziyadati saking huruf tambahan fal mazidu mongko utawi isim kang ditambahake huruf zaidah apa fihi al apa fihi isim ngono ya kena ya apa fihi al iku huwa utawi al mazidu fihi iku ma isim ba'du kurufihi kang utawi setengahé pira-pira kurufe ma iku sakitun kang gugur wad'an ing dalem asal semele wa aksaruma yablugu utawi luwe akeh-akeh oleh temeka apa al ismu isim biziyadati kelawan tambahan
iku sab'atu akrufin 7 pira-pira huruf. Nakwu ikring jamin, umpamane lapat ikring jamin dadi kumpul. Washibabin lan lapat ishibabin abu-abu putih kecampuran hitam. Wal mujarradu utawi isim kang disepekake anis ziyadati saking huruf zaidah iku huwa utawi al mujarradu iku ma isim ba'du kurufihi kang utawi setengahe pira-pira kurufi ma iku laisa ora ana apa ba'du kurufihi iku sakiton kang gugur fi aslil waqi'i ing dalem asal semelehi. Wa utawi al mujarradu iku imma sulasiyun ana kalani kang bangsa 3 hurufe kafalsin kaya lafat falsin maknane duit receh. Aurubaiyun utawa kang bangsa 4 hurufe kajak farin kaya lapat jakfarin wa imma kumasiyun lan ana kalane kang bangsa 5 hurufe wa utawi kumasiyun iku goyatuhu katoke isim mujarote katoke isim mujarot ngono ae katoke isim mujarot kasafar jalin kaya lafat safar jalin maknane jambu bol jambu kluthuk ngono ae. Wanggero akhiri sulasif takwadum waksir wasit taskina sanihi taum waftak lan maca fatka sapa sira wadum lan maca duma sapa sira waksir lan maca kasra sapa sira gaira akhiris sulasi ing sakliyane huruf kang akhire bangsa 3 hurufe. Wajid lan nambah sapa sira taskina sanihi ing sukune kang kaping pindune asulasi ta ummu mongko nyumambrai sapa sira. Al ibaratu utawi kang diwilang-wilang fi waznil kalimati ing dalem wazane kalimat iku bima kelawan huruf ada kang ngliyakake apa ma al karfa ing huruf al akhira kang akhir minha sangking kalimat wakina idin lan ing dalem nalikane mengkono al ibratu fal ismu mongko utawi isim asulasiyu kang bangsa 3 hurufe iku imma ayakuna ana kalane yen to ana apa isim sulasi iku matmumal awali kang diwaca duma huruf awali au maksurohu utawa kang diwaca kasroe awal au maftukahu utawa kang diwaca fatkai awal wala kulin lan iku ing atase saben-saben salah sijine lapat min hadhi takodiri saking iki pira-pira ukuran imma ayakuna utawi ana kalane yen to ana apa isim sulasi iku matmumasani kang diwaca doma huruf kang kaping pindhone au maksurohu utawa kang diwaca kasra
Au maksurahu utawa kang diwaca kasroi sani, au maftukahu utawa kang diwaca fatkai sani, au sakinahu utawa kang diwaca utawa kang maca sukune sani, fayak ruju mongko metu, fayak ruju mongko kejaba, minhada sangking iki isim sulasi apa isna asaro ana 12 apane binae kasilatan kang kasil mindorbi salah satin sangking ngaliake atau sangking ngaliake atau ngepingake telu, sangking ngaliake atau ngepingake telu, fi arbaatin ing dalem papat, wadalika utawi mengkono isna asaro binaan iku nakwu kuflin, umpamane lapat kuflin maknane gembok atau kunci, wa unukin lan lapat unukin maknane leher, wa duilin lan lapat duilin anak macan, wa surodin lan lapat surodin manuk surot ngene, manuk jalak, wa nakwu ilmin lan sepadani lapat ilmin maknane ya ilmu, wa kibukin lan lapat kibukin dalan yang berpasir, wa ibilin lan lapat ibilin maknane unta, wa inabin lan lapat inabin maknane anggur, wa nakwu falsin lan umpamane lafat falsin duit receh, wa farosin lan lapat farosin kuda maknane, wa adudin lan lapat adudin otot lengan, otot bau tangan itu, wa kabidin lan penyakit limpoh atau ati. Jadi ono 12 wazan, siji kuflin, wa unukin, wa duilin, wa surodin, ilmin, wa kibukin, wa ibilin, wa inabin, falsin, wa farosin, wa adudin, wa kabidin, wa fi'ulun milawal aksu yakil likostihim taksi sofi'lin bifu'il, wa fi'ulun utawi wazani lafat fi'ulun iku umila dianggurake apa wazani lafat fi'ulun, wal aksu utawi sewalike fi'ulun iku yakilu siti apa al aksu likostihim kerono sejane wong araf taksi sofilin ing tertentune fi'il, bifu'ilun atau bifu'ilin kelawan wazani lafat fu'ilun, yakni ngersake sapa Kyai Musonef ana minal abdiyati ing sak temene iku setengah sangking piro-piro bina atau sigot atau wazan ngono ae. Al isna asaro ono 12 bina aini sampai bita aini ono bina luru, tak baleni yo. Yakni ngersake sapa Kyai Musonef ana minal abniyatil isna asaro bita aini, yakni ngersake sapa Kyai Musonef ana minal abniyati ing sak temene iku setengah sangking piro-piro bina atau sigot
Al isna asaro 12 bina aini ono bina luru. Akaduma utawi salah sijine bina aini iku mumalun kang dianggurake, wal akoru utawi kang wene iku kolilun sithik, fal awalu mongko utawi kang awal tegese muhmalun iku mah lapat kana kang ono apa mah iku ala wajni fiulin ing atase wajane lafat fiulin bi kasril awali kelawan kasroe huruf kang awal. Jadi kasroe huruf kang awal iku tek kasroe fi ulin wa domisani lan dumai huruf kang kaping pindho, berarti ain tek dumano fi ulin. Wahada utawi iki makana ala wajni fi ulin iku binaun jumenengake minal musonifi saking kiai musonef ala adami isbati kibukin ing atase ora anane netepake lapat kibukin, maknane dalan yang berpasir. Dalane iku dalan gembuk ya, dalan lemah-lemah sing koyo lemah wedi yo berpasir. Wasane utawi kang kaping pindho iku malapat kana kang ana apa mak iku ala wajni fuilun ing atase wajane lafat fuilun bidomil awali kelawan duma huruf kang awal wa kasrisani lan kasroi huruf kang kaping pindho. Dadi duma kang awal iku fu, kasro kang kaping pindho iku i fuilun. Kadu ilun koyo sepadane lapat duilun wa inna makulalan angin semestine sithik apa dalika mengkono makana ala wajni fuilun fil asma'i ing dalam pira-pira isim li annahum krana sak temene wong araf iku qasadu sejo sapa wong araf taksiso hadal wajni ing nertentokake iki wazan bi fi 5 kelawan fi'ile lafat lam yusamma kang ora diarani apa fa'iluhu fa'ile ma kaduriba koyo lapat duriba difukul wa kutila lan lapat kutila. Wabillahi taufik walidayah waridwa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.